aplauso. Kisruh ngono. Ora kisruh-kisruh iki mau. Ora gelut, mancing. Karena aku do wedi ya to. Wedi kabeh. Dadi aku ning kene iki ya rada duwe nama. Iya. Bareng lho aku, waduh ampun maksudnya. Lah diterus e menten do tertib lah aku. Iya. Do tertib ya. Diterus e apa ora? Aku jek. Tareni ne, ditareni, ditareni saiki.